Ulama, para kiai, para masyayikh wal habaib, wabil khusus beliau Kiai Mas Lukman selaku Majelis Tahkim baik di pusat maupun di cabang yang saya muliakan dan yang saya hormati, dan bapak-bapak yang duduk di Dewan Pimpinan Cabang, khususnya beliau Bapak Toto selaku Ketua Bidang Keuangan yang saya hormati dan yang saya muliakan, dan juga beliau Bapak Roma selaku Sekretaris Dewan Pimpinan Cabang Surabaya yang saya muliakan dan saya hormati, dan juga kepada penyerta ketua penyerta Hidayah Kecamatan Mulyosari, Mulyorejo, dan beserta para imam-imam jamaah, hadirin wal hadirat yang saya muliakan dan yang saya hormati. Untuk menyingkat waktu, uraian tahmid dumateng kersa dalem Allah, sholawat salam kepada beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salam ikraman wa ta'ziman wal mahabbah kepada beliau para kekasih Allah, wabil khusus beliau Sultan Aulia Abu Siyada Zaman radhiyallahu an. Saya makmum kepada pembicara yang terlebih dahulu. Para hadirin yang dirahmati Allah, itu tadi sudah disampaikan oleh Ketua Bidang Keuangan beliau Bapak Toto bahwa bulan ini adalah bulan An-Najah. Bulan An-Najah yang sudah dicanangkan oleh beliau mu'alif, yaitu di bulan selesainya Mujahadah Kubro Muharram. Alhamdulillah. Nah, ini ketepatan menghadapi bulan Maulid. Nah, mari dalam acara-acara yang sudah dibimbingkan oleh beliau mu'alif salat Wahidiyah ini kita laksanakan semampu kita. Nah, di bulan An-Najah ini kula lan panjenengan, Pak Bu, para bapak, dianjurkan untuk berdana. Tidak hanya dana bok, ya infak, ya sedekah, mobil khusus untuk dana bok. Nah, yang jelas guna dan manfaatnya sangat luar biasa. Nah, karena perjuangan Wahidiyah yang tadi sudah disampaikan tidak hanya selingkup wilayah kota saja, akan tetapi perjuangan Wahidiyah ini ya sampai seluruh dunia, jami'al alamin tanpa pandang bulu. Jadi kalau perjuangan Wahidiyah kados mekaten, yang jelas tidak hanya cukup kita bermujahadah saja, tidak cukup dengan istilahnya itu memahami mujahadah-mujahadah mawon. Wis pokoknya sing penting mujahadah. Lah, kalau kita hanya mujahadah saja tidak ditopang dengan apa namanya materi-materi lain, maka perjuangan Wahidiyah akan berhenti. Karena perjuangan Wahidiyah ini jami'al ala yang jelas membutuhkan banyak materi. Makanya sampai sahabat beliau Rasulullah Sayyidina Umar mengatakan ma qamaddinu fi akhir zaman illa bidananir. Agamanya Allah ini tidak akan bisa kokoh, tidak akan bisa tegak di akhir zaman kecuali dengan bidananir atau bifulusin atau birupiatin. Kalau Indonesia rupiah, kalau Saudi Arabia real, kalau Amerika dolar. Dunia-dunia yang lain sesuai dengan kebutuhan itu. Makanya para hadirin, ya alhamdulillah kula lan panjenengan ini tidak daftar jadi pengamal, yo juga tidak pernah kenal karo beliau mu'alif secara lahiriah, tapi kula lan panjenengan diikut sertakan perjuangan Wahidiyah yang mencakup jami'al alamin. Lah, terus teng mriku niku perjuangan ya tidak istilahnya itu apa ya? Ilmiahnya saja. Tapi perjuangan itu butuh ya pengorbanan, pengorbanan, pengorbanan. Namanya perjuangan pasti ada pengorbanan. Namanya perjuangan kalau tidak ada pengorbanan namanya bukan perjuangan. Perjuangan itu butuh pengorbanan. Apa saja yang kita perjuangkan? Ya, kalau kita keluarga, perjuangannya yang jelas membutuhkan nafkah, memberikan nafkah keluarga, keluar dari rumah untuk mencarikan nafkah itu. Nah, ini perjuangan Wahidiyah ini tidak seperti perjuangan-perjuangan pada umumnya yang lain-lain. Ya, kenapa? Perjuangan Wahidiyah ini memperjuangkan ruhaniyah untuk kesadaran kepada Allah. Makanya sampai-sampai di dalam perjuangan Wahidiyah membutuhkan dana. Nah, dananya ya apa? Kula lan panjenengan. Padahal nggih, kula lan panjenengan kalau berdana ini diperjuangkan untuk memperjuangkan perjuangan Wahidiyah yang kesadaran fafiru ilallah ini luar biasa, para hadirin. Teng mriki diterangkan sampai aneh. Kula nyuwun ngapunten, mangke mbok menawi enten kekurangane. Dalam Al-Qur'an niki suratnya surat apa ini? As-Saff ayat 10 sampai 11. Dawuhnya ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Ini, Pak. Hai orang-orang yang beriman, apakah mau aku beri atau saya tunjukkan masalah tentang perdagangan yang akan memberikan perdagangan itu keselamatan bagi kamu semua dari azab yang sangat pedih? Apa itu yang aku tunjukkan? Tu'minuna billah wa rusulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ya, iman pada Allah, iman pada Rasul. Iman percaya, percaya Allah. Lah, prakteknya ya apa? Ya nglakoni perintah. Ngoten nggih. Wa Rasul, iman kepada Rasulullah. Lah, prakteknya ya apa iman kepada Rasulullah? Ngelakoni apa sing diperintah kalih Rasulullah. Semuanya itu berarti akan memberikan keselamatan dateng kula lan panjenengan. Wa tujahiduna fi sabilillah, lan dikongkon perang di jalannya Allah. Perang, perang itu memerangi siapa saja, apa saja yang menjadi penghalang. Ngoten lho nggih. Lah, memerangi khususnya dalam Wahidiyah memerangi hawa nafsu. Lah, teng mriku dilanjutkan bi amwalikum wa anfusikum, memperjuangkan dengan hartamu, bi amwalikum wa anfusikum, baru dirimu, berarti yang dibutuhkan harta. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuwabeh iku mau baik kanggomu lek sampean ngerti. Lah, lek ora ngerti yo dituduhno. Sakniki tak duduhno, Pak Bu. Ngoten lho nggih. Ayo bareng-bareng, kula mboten nguyahi segara. Niki kula dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah niku enten penyemangat, Pak. Krana Al-Qur'an niku dadi kaidahe umat Islam, dadi pedomane wong Islam nggih. Terus dadi jaminannya kula lan panjenengan sebagai umatnya Kanjeng Nabi, bahkan sebagai mukjizat yang terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados punapa dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 261, Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Ini, Pak. Diperumpamakan. Nah, saniki nggih. Sedekah yunfiqu amwalakum amwaluhum, mendermakan hartamu fi sabilillah itu seperti apa ya, menanam satu biji. Saya contohkan padi. Satu biji padi ditanam, selesainya ditanam itu menumbuhkan tujuh tangkai. Nah, tujuh tangkai itu akan berbuah setiap tangkai 70 butir. Ini kalau, Pak, Rp100 dimasukkan ke dana box, di box Rp100. Selesainya dimasukkan dengan niat menjalankan perintah Allah, derek Rasulullah, derek bimbingan beliau alaihi salat wahidiyah, kanggo merjuangno salat wahidiyah. Yang mana salat wahidiyah tujuannya untuk sadar fafiru ilallah, makrifat dateng Allah dan Rasulnya. Rp100 dilipat gandakan menjadi tujuh tangkai. Setiap satu tangkai menjadi 70 butir. Berarti kalau tujuh tangkai menjadi 700 butir. Bayangkan ya. 100 dikalikan 7 dikalikan itu lagi. Berapa kira-kira? Jadi sampai membuahkan kados kados mekaten. Nah, teng mriku ada lanjutannya dawuhnya Allah. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu ta Gusti Allah iku yudha'ifu, melipat gandakan, liman maring wong yasha'u sing dikersakaken. Niku sebagian keterangan di dalam suatu hadis, wallahu yudha'ifu liman yasha niku tergantung keikhlasannya, Pak. Ikhlasnya sejauh mana? Saat ini nggih, saya yakin kok pengamal Wahidiyah sudah tahu ilmu kesadaran. Duit 100 niku kira-kira lek menurut kula lan panjenengan ada harganya mboten, Pak? Ndak ada sama sekali. Kira-kira ada uang 100 jatuh di bawah meja, kira-kira jenengan pandang terus kira-kira ini jenengan taruh mana kira-kira? Ini mboten kula bayangan kecil ngageng lho nggih. Sing 100 tok kae. Lah lek 100 niku jenengan eling, wah, ganggu perjuangan. Wis, duit 100 iki tak gawe dana box tinimbangane keleleran. Sakniki kados-kados mboten enten manfaate. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun dana box melaksanakan perintah ya Allah wa Rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ghusiyada zaman radhiyallahu anhu. Atine niat ngoten. Lan barokah dana box iki walaupun duit 100 saya hadiahkan kepada almarhum almarhumah ayah ibuku yang sudah di alam kubur. Saya hadiahkan anakku yang sedang belajar. Saya hadiahkan saudaraku yang berada di rantauan. Dan saya hajatkan hajatku lahir batin dunia akhirat, khususnya untuk perjuangan Wahidiyah demi keluarga dan umat masyarakat ini. Dan wabil khusus saya apa itu dana box ini makmum dumateng beliau alaihi salat Wahidiyah. Langsung ditiup, bacakan ya Sayyidi ya Rasulullah tiga kali, fafiru ilallah tiga kali, ditiupaken, dimasukkan belum pun jenengan kados tiang beol, Pak. Duit 100 nggak ada harganya. Jenengan beol pluk, eling mboten beol jenengan? Niki lho, Pak, ikhlas 100 lebih baik daripada banyak kurang ikhlas beruntung, tapi lebih baik banyak yang ikhlas daripada 100 ikhlas. Nah, tinggal pilih. Ngoten nggih. Lek sampun diplungaken bluk, wallahu yudhaifu liman yasha. Allah akan melipat gandakan. Wong sing dana pokok lillah billah, Pak, pun mboten saged dihitung. Niku secara gambaran dikalikan setiap satu biji tumbuh tujuh tangkai, setiap satu tangkai akan membuahkan 70 butir. Berarti setiap tangkai tujuh, berapa itu? 100 butir. Berarti kalau tujuh tangkai berarti 700 butir. Bayangkan, lek wong lillah billah sing nyemplungaken, Pak, tidak hanya itu, seisinya dunia, Pak. Dilempit jadi satu. Kados nopo niki? Ngoten nggih. Wallahu yudhaifu liman yasha wallahu sami'un alim wallahu wasi'un alim wallahu wasi'un alim. Allah zat sing luas, zat sing ngerti apa sing nang jerone ati kula lan panjenengan. Ngoten iki 100, Pak. Sakniki sak Mulyorejo berdana box ingkang sampun disampaikan kali Bapak Kabid wau. Ada orang lima, keluarganya ada orang tiga, satu keluarga orang tiga, 100, 100, 100 berarti 300, nggih kan? Ini kula ambil nominal yang kecil. Nah, sama orang lima, tiga kali lima berapa? 15. 15 kali 300 pinten? Pinten, Pak? 300 kali 15 3000 pinten? Berapa, Pak? 4.500. 4.500 sedino dipene saulan wong limo pun jenengan hitung nih. Lalu perjuangannya itu perjuangan Wahidiyah itu sifatnya jami'al alamin, seluruh dunia. Lek mboten butuhaken niki ya gak mungkin akan terjadi ke sana. Gitu. Ya mungkin Surabaya tok klepek-klepek. Terus gak akan bisa menuju ke luar negeri, seluruh dunia apalagi. Nggak mungkin. Ini secara secara lahiriah. Lah, kula lan panjenengan dikatutaken kali beliau mu'alif niki kados mekaten niki lho, Pak. Diajak, dipeksa sampe niku. Kula lan jenengan dipeksa, dikatutno dadi wong sing slamet. Ngoten lho nggih. Lah, lek mboten ditarik kali beliau mu'alif wis aku slamet-slamet dhewe. Dadi apa kula lan panjenengan? Makanya beliau mu'alif sampai-sampai dikatakan hamlu humumi ahli dunya. Memikirkan apa itu jenenge ruwet renteke ahli dunia. Lah, kula lan panjenengan iku sibuk dengan kegiatan, sibuk dengan nafsu, mencari harta ke sana ke sini untuk memenuhi kebutuhan nafsunya. Tapi kalau beliau mualaf ditarik, dikei tali, coro sapi dikeluh. Cek gak terlalu jauh dari Allah dan Rasulnya. Carane ya napa nggih kados mekaten niku wau. Ngoten nggih. Lah, lek pun dikeluh, diajari untuk berdana box 100 kados mekaten dilipat gandaken. Saumpama kula lan panjenengan ngerti faedahnya, fadilahnya berdana box, aku yakin 24 jam, mungkin setiap jam kula lan panjenengan berdana box. Ngoten. Nyuwun ngapunten, pribadi saya pun merasakan berat, Pak. Merasakan berat sekali. Karena apa? Karena saya masih dikerumuni nafsu. Keinginannya sana sini, bahkan merancang apa itu keinginan saya, aku akan ke sana begini, akan membangun ini dan akan seperti ini. Padahal itu hanya lamunan belaka. Yang kita inginkan itu belum tentu akan terjadi. Sing pasti terjadi ikut dengan adanya Bayi Mu'alif Salat Wahidiyah mengajak berdana box diinfakkan kanggo perjuangan Wahidiyah niku cek kula lan panjenengan katut benjeng teng akhirat. Lek riyen dana box iku khusus kayak nyetak sholawat Wahidiyah. Tapi teng mriki ada dawuh yang paling nomor 2, poin 2 ini ya, nyuwun ngapunten, PSW di bidang keuangan sehingga mampu memenuhi segala kebutuhan, Pak. Nyuwun ngapunten, dai dikirim ke luar negeri, dai dikirim nang ngene luar pulau, niki membutuhkan dana mboten, Pak? Jenengan dana box 100 dikumpulkan satu bulan, satu kecamatan kumpul sampai 1 juta, Pak. Ditaruh di kecamatan, di kota Surabaya cabang, terus di wilayah sampai di pusat dibagi, Pak. Si A diutus untuk memperjuangkan Wahidiyah si A di luar pulau. Teng mriku disangoni 2000, apa itu 1 juta. Bayangkan, Pak. Setiap langkahnya orang yang ikut orang arif billah, Pak, satu jangka, Pak, sudah nggak bisa dihitung. Luar biasa. Ngoten nggih. Lek pun sampai di sana memperjuangkan Wahidiyah, kesadaran disampaikan di tengah masyarakat, kok di masyarakat itu ada satu nyantol ikut memperjuangkan, ikut mengamalkan sholat Wahidiyah, sudah nggak bisa dibayangkan lagi. Ini loh, Pak, lipat gandane. Teng mriku wallahu yudhaifu liman yasha. Lah, lek saumpama kula lan panjenengan, Pak, khusus dana box lek riyen didamel nyetak salat Wahidiyah niku tenggene dalam kitab Kifayatul Atqiya itu lam tazalul malaikatu tastaghfiru ma taqaddama min ismi fi dzalikal kitab. Selagine tulisan iku solawate sik ana nang buku, malaikat iku gak mandek-mandek, Pak, njaluk ning ngapura dhateng kula lan panjenengan. Ngoten nggih. Lah, saiki segeng nyetak salat Wahidiyah menyebar seluruh dunia, ngamali salat Wahidiyah beberapa ribu orang. Lah, amalan itu apa itu dana 100 dimasukkan nyetak selembaran salat Wahidiyah, terus diamalno wong, lembarane si isik terus diwaca, ditularno nang kanca, ditularno nang keluarga, nang ngene anak, nang cucu, kabeh melok, pinten punan, Mbak? Ngoten nggih. Lah, sing paling abot niku satu, Pak, istiqomah. Ngoten lho niku. Sing paling abot niku istiqomah. Makanya wong lek istiqomah tirose luwih apik tinimbangane 1000 karomah. Nah, istiqomah itu akan bisa bisa narik ke karomah. Kekaromahannya napa? Istiqomah dalam bidang Wahidiyah, sadar kepada Allah. Wong nek sadar, Pak. Sadar lho nggih, berarti bisa membedakan, oh iki putih, oh iki hijau, iki kuning, iki hitam, dan seterusnya. Oh, iki bapakku, iki anakku, ini tonggoku, iki koncoku sak perjuangan, mengerti. Paham niku jenenge sadar. Lah, wong sadar niku mesti digoleki, Pak. Di akhir zaman banyak orang yang tidak sadar. Lah, karena apa? Karena jauh dari Allah, dari Rasulullah, dari orang-orang yang dekat kepada Allah. Kata mekaten. Makanya monggo sareng-sareng, lek memang kula lan panjenengan ku diderekaken, mboten daftar ning diajak, ditaruh mengikut sertakan perjuangkan Wahidiyah, kesadaran dumateng Allah, sungguh alhamdulillah. Ning sing enek mung keberatan. Nuju teng mriki wau berat mboten? Berat. Tebih enek sing dugi mriku pojok kulon, enek sing pojok etan, enek sing pojok lor. Kumpul dadi siji mung mek gur nderek di majelisnya Rasulullah, nderek-nderek syiarnya agamanya Allah, nderek-nderek untuk bermujahadah di belakang beliau alaihi salawat wahidiyah. Ini loh, Pak, Bu, ini, Pak, yang dikatakan apa namanya, warisannya Rasulullah, majelis ilmu. Itu di dalam kitab Kifayatul Atqiya juga pernah saya sampaikan. Sayyidina Abu Bakar itu pernah ngobrol lewat di jalan di pasar itu, "Hai orang-orang pasar, sekarang Rasulullah bagi-bagi warisan." Orang pasar, orang yang di kantor, ketika Abu Bakar menyampaikan seperti itu langsung ditutup pasarnya. Langsung toko-toko ditutup, langsung melayu. Abu Bakar menyampaikan di masjid Rasulullah bagi-bagi warisan. Ketika orang yang ada di pasar semuanya berlarian ke dalam masjid, yang ternyata di dalam masjid itu cuma ada alat. Ya duduk-duduk ngeten iki. Enek sing bahas ilmu, enek sing sholat, enek sing wiritan, enek sing anu. Iku yang dilihat. Lah, banyak yang di situ itu halaqoh-halaqoh itu orang-orang membicarakan tentang ilmu. "Hei Abu Bakar, kata jenengan ketika kamu menyampaikan di tengah pasar tadi Rasulullah bagi-bagi warisan. Mana warisannya, Abu Bakar?" Ya inilah warisannya Rasulullah adalah ilmu, warok, zuhud dan seterusnya. Kados mekaten. Nggih. Lah, niki termasuk majelisnya Rasulullah. Besok di akhirat tidak akan tahu Rasulullah kalau di saat di dunia ini tidak pernah berada di kalangan-kalangan kados mekaten niku. Rugi bagi orang besok di akhirat kok tidak tahu Rasulullah. Ngoten nggih. Lah, kita kula lan panjenengan iki kalau beliau mu'alif wis luar biasa. Diajak mujahadah mulai yaumiyah, ngejak anake, keluargane, diajak mujahadah usbu'iyah satu kampung, diajak mujahadah syahriyah satu kelurahan, diajak mujahadah rubu sana satu kota, diajak susana satu wilayah Jawa Timur. Mujahadah kubro pun jenengan emut-emut, lek boten jenengan ngatos-ngatos niki kula lan panjenengan besok akan istilahnya itu rugi, getun, gelo sing boten enten akhirnya, boten enten ujungnya. Kena opo aku mbiyen kok gak tenanan lek melok Wahidiyah? Kena opo aku mbiyen nek mujahadah kok sak penake dhewe? Dadi wong sing ngamal apik ya getun, sing ora, sing ngamal sedang-sedang ya getun, sing ora ngamal ya getun. Besok teng akhir akan terjadi seperti itu. Ngoten nggih. Lah, getune wong sing ngamal apik, kena opo aku kok ora akeh mbiyen? Sing biasa-biasa, kena opo aku ya kok ora melok kanca-kancaku sing kuwi? Sing ora ngamal, kena opo aku ngerti kok meneng wae? Ngoten nggih. Padahal kula lan panjenengan iki bareng-bareng. Donya niku nggih memang ngeten mekaten. Tempate kesel, capek, wis gak karu-karuan. Lah, lek memang tempatnya kesel, capek, yo ayo dibarengi, mlaku bareng, derek berjuang di belakang beliau mu'alif. Kersane kecapean kula ada dibayar besok di akhirat. Ngoten ya. Lah, awake dhewe nggih mboten pados istilahnya dalam waktu itu oleh bayaran, mboten, Pak. Mboten, ning kula lan panjenengan ngarep-ngarep ridhone Allah, syafaate Rasulullah, terus angsal pertolongan dari beliau mu'alif, sholawat wahidiyah. Nggih namung niku sing diarep-arep asline. Ngoten lho. Makanya sampai-sampai diajarkan mujahadah-mujahadah yang model tingkat sampai A bawah sampai A atas. Ya monggo ya semangat. Terutama pribadi saya, ya mohon doanya kami yang berada di Dewan Pimpinan Cabang, ya tidak sempurna, Pak. Manusia ini tidak ada yang sempurna. Mesti enek kekurangannya. Ngoten nggih. Sak apik-apike wong mesti enek eleke walaupun ra ketang sethithik. Sak elek-eleke wong ya sik enek apike ora ketang sethithik. Lah, alam donya niki tempatnya untuk berjuang. Lah, lek tempatnya berjuang ya ayo berjuang bareng-bareng. Berjuang bareng bareng. Lah, perjuangannya kados mekaten iki. Ya gruda-grudu krono rene, ya mudah-mudahan besok di akhirat bersama-sama di belakang beliau mu'alif sholawat wahidiyah. Itulah para hadirin, nggak usah perlu banyak-banyak. Ini nanti kita musyawarah juga akan apa namanya, juga nanti disampaikan oleh beliau Habib Lukman. Saking kula materi namung nyuplik niki wau, ngapunten kurang tepatipun, monggo sareng-sareng kula sampai kula aturaken kepada beliau Habib Lukman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rafiqil Ula ya rahmatan lil alamin wa tamamal khairu minka wan najah wa salam. Amma ba'du, hadratil mukarramin, dumateng para alim, para sesepuh, para pinisepuh ingkang tansah kawula taati, jajaran pengurus dari tingkat cabang sampai kecamatan beserta imam-imam jamaah, utamanipun ingkang rawuh dari jajaran DPC, Bapak Toto, Bapak Roma, ingkang kawula mulyakaken, kawula hormati, jajaran pengurus Penyiar Sholawat Wahidiyah Kecamatan Mulyorejo ingkang ugi kawula mulyakaken, kawula hormati, wabil khusus dumateng Kiai Zainal, Kiai Haji Zainal Abidin ingkang kawula mulyakaken, hadirin pun grup amal Sholawat Wahidiyah rahimah wa hazakumullah. Kagem memanfaatkan waktu Korea tasyakur bihadratillahi wa rabbi, panjatan sholawat salam kepangkuan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi. Salam ikraman wa ta'ziman wa mahabbatan dumateng para ahbabillah sami ikut khususan awliya itis wa khususan khosar hadrati wa syahada sama radhiyallahu an. Kaula makmum dumateng pembicara ingkang mendahului kaula, ya Allah yuqaddis arwahahum wa yunawwiru quburahum wa yu'ali darajatihim wa yuskinuhumul jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim al-hasiyah wal ma'nawiyah wa amatana ya Allah bi amdatihim kama yaliku bika wa bihim, amin amin ya rabbal alamin. Kanthi harapan mugi-mugi ya saestu beliau-beliau ingkang kawula sebat wonten lajeng utamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa syahada zaman lan sedayane kekasih Allah senantiasa memberi jangkungan syafaat nafsu tarbiyanipun dumateng kula jenengan sehingga saestu-estu kula jenengan ditakdirna kali Allah Subhanahu wa taala dados makhluk pilihanipun, amin amin ya rabbal alamin. Lan ugi sedaya keluarga, istri, anak kula panjenengan, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah nika wau panjang lebar dijelaskan kali Kiai Haji Zainal. Dados kula jenengan iki harapan dari beliau mu'alif kan mencetak wali dan disempurnakan wali yang intelek. Terus dawuhe Kanjeng Nabi, budala ummati laisa bikasrati salatihim wa shaumihim. Wali-wali abdale umatku niku mboten kok sebab saking akahe oleh salate mereka, akeh mboten sebab saking akahe poso mereka, tidak dalam artian kita gak perlu sholat lan poso. Dawuhe Kanjeng Nabi, wali-wali abdalku iso diangkat derajate kali Gusti Allah sebab bisa khawatihim, sebab lomane sedayane apa sing dadi wali abdale Gusti Allah. Wong loman iku gak atik leren nunggu wis meneh aku nek sugih, meneh aku nek kapan duwe mobil, kesuwen. Sedang ketekanan pati. Niki nggih. Jadi dalam rangka kula jenengan iki merealisasikan sempurnane mahabbah kula jenengan. Dan Allah wa Rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Rela mengorbankan apapun yang kita miliki. Hakikatul mahabbah an tahaba kullaka lil mahbub. Dan Wahidiyah mboten usah sedoyo yang kita korbankan, tapi sebagian. Dan apa ki mosok kabeh sing kula jenengan tokno, kan mboten sih. Kan ambek beliau ma'arif, dhuwit sing gak ono gunane iki lho. Cek manfaat barokah. Syukur-syukur nek nggih kesadarannya tinggi nggih, sehingga berdanyanya juga tinggi. Dikarenakan kalau didawakan objek Wahidiyah adalah jami'al alamin. Jadi tidak sekedar bulan An-Najah niki nggih masalah duit boten. Tapi meningkatkan semangat kula jenengan, meningkatkan kecintaan kula jenengan, meningkatkan ghirah perjuangan kula jenengan melok-melok mikul gendong perjuangane Ghaus hada zaman nggih niku yahmilu humuma ahli dunya, memperjuangkan makhluk jami'al alami. Niki monggo mungkin saged sharing dan niki monggo kita mengadakan permohonan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ya wasilah DPDP nanuwun kula jenengan merasa tadalul kula jenengan dan Allah Subhanahu wa taala. Merasa hina dina kula jenengan matur dan Kanjeng Nabi untuk memperoleh syafaatnya dan tarbiyah Nadra Ghazi ada zaman radhiyallahu an benar-benar dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa yang menjadi yang digadang-gadang, yang diharapkan beliau ma'alif benar-benar diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari hadirin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Kota Surabaya serta Kiai Mas Lukman Hakim selaku MTC sekaligus MTB Wahidiyah, diucapkan ribuan terima kasih teriring doa jazakumullahu khairati wa azatid dunya wal akhirah. Amin, amin, amin. Hadirin hadirat, menginjak acara yang ke-6 yaitu penutup. Marilah kita mengadakan nidak keempat penjuru. Hadirin hadirat dimohon berdiri menghadap ke arah barat. Sampai kula critani nggih. Ngen kula niki enten usbuiyah. Nek usbuiyah niki biasa diwehi omplong nek tengah nggene wong lungguh mubeng niku supaya gelem bantu nang usbuiyah sak kuasane. Ya ana sing 100, mungkin ana sing 50, mungkin ana sing 500 sak kuasane. Salah swijine ibu iku ana ate ndekek dhuwit nek omplong jar niku wau, dhuwit nek omplong niku wau dilalah ndekek omplonge kancane kadowan. Kate leren anu iku mungkin duwike gak pati akeh diliwatno kancane ketok mbek didik isin dicemplungno dhewe omplonge adoh. Akhire gak sida dicemplungno digawa mulih. Sing lanang pun mati pirang-pirang wulan langsung bengi niku ngipi. Diparani sing lanang, kok cik sik kon kate ngingoni aku ya ora sida. Sing nyemplungaken dhuwit nek lompong usbuiyah niku lho. Ora sida bengi ngipi diparani sing lanang sing mati. Kok mentolone sik kon teng ngingoni aku kok ora sida. Ini menunjukkan kalau kita niat baik dan abak Diarahkan kepada almarhum yang sudah meninggal, yakin mesti sampai niku. Niki kena ditakoni wonge jamaah enten nggen kula niku, si enten. Langsung bengi sing lanang sing mati niku. Marani jere ngingoni kok ora sida. Mergo gak sida nglebokne omplong niku kula. Ya niki lah. Mila penting monggo daerah-daerah yang belum ada dana box dengan secepatnya. Lek saged sampean tuku omplong dhewe, didik anak-anak sampean supaya dadi wong dermawan. Bila perlu sedia nomplongi anak, mbuh lek sangu sekolah dilong 50 dilatih anake. Cek seneng berjuang dengan sebagian kekayaan. Arek niku lek dilatih kadang seneng kok. Sampeyan buktekno ta lek mboten percaya. Te budak sekolah ngoten ya bingung golek omplonge wek dhewe. Omplongku durung tak iseni ngoten mesti. Mbuh 50 nggo apa mlayu golek omplonge diiseni. Wis kulino, dididik. Niki. Saestu niki marilah kita buktikan, sebab dana box niki otomatis timbulnya dari Mbah Yai piyambak. Niki dawuh Mbah Yai piyambak nalika semonten khusus digawe lembaran selawat Wahidiyah. Jadi pusat ini mau ngelaksanakno wonten programnya Mbah Yai. Jadi daerah-daerah kula suwun sing hati-hati nyekel dana box, terutama DPC maupun pengurus-pengurus kecamatan saestu. Ini bukan sekedar uang bantuan perjuangan secara biasa, tapi ini dana box program Mbah Yai saestu niki. Kadang ana sing sembrono dumeh triwulan dana boxe gak istana dilo pun sampai saestu niki. Niku nanti akibatnya lek gak penyiaran nek kono seret, mungkin akan ada musibah apa sing ngeneki pengamal nek mriku. Sampeyan buktekno niku mungkin akan ada salah satu pengamal yang kena susah. Ya mbuh sing gagasan ngoten niku mbono mangke sampeyan buktekno. Soalnya niki program Mbah Yai piyambak niki. Kalau soal dana box sungguh jangan sampai anu kita anggap kayak dana-dana yang lain. Saking niki monggo kula sampean saestu-estu bapak-bapak nuwunaken syafaat dhateng keluarga anak-anak kula sampean. Anak-anak kula sampean nyamak wis bakale menangi zaman sing semrawut, nggih ta? Mboten kaya zamane nom-nomane kula sampean sik tuwek-tuwek niki. Anak kula sampean nyawani nyamak menangi zaman sing wis semrawut, sing disebut era globalisasi. Arek nom wis angel tatanane, paling kendel wani mendelik nang wong tuane niku wis zamane. Sangel arek saniki ditata mboten kaya zaman singen. Justru niki lek wong tuane ora cancut tenanan, saestu-estu luput anak kula panjenengan saestu.